Hah, betul. Lagi iki ngerasa ke loro tenanan ra ilang-ilang. Jane salahku nang opo biyen datang liyo barang. Kamu jane tek kurming iki. Wong cengah ngono we. Iki lho, Pak. Sing iki pitu tenan lho, Pak. Ning utek yang kepikiran wae lho. Apa ndek utek kowe iki? Lah prayo duwe lho, Pak. Kok ini lho kok yen kowe seneng tenani uberen ora krungu lamun ae ning kene. Lah wonge ora mlayu lho, Plok. Nyapa tau ber. Iki jagongan tenanan mang mekoki gek parang ngono-ngono lho. Gek terus ungkapno yen kowe tenanan ra main-main karo dhewe. Oh, ngono ta, Plok. Oke, siap. Wis to, yakin pokoke khusus episode iki aku ora mbusuk ke kowe. Oh, iya. Suwun ya, Plok. Berarti wingi-wingi aku kok blusukne, Plok. Blusuk wes blusuk dhewe wae iki. Apa? Dian, Plok. Dian, Plok. Ya aku ya kenek kaya wingi, kok gak udu. Asli lu, Plok. Dian kuwi. Plok, aku ngocok-ngocok pe patuh abang lu. Mas. Dek, aku ngipi apa tenanan iki? Helah, lemah malah melehoi kowe iki. Alhamdulillah ya Allah. Helah, lebay kowe kok. Aku kayak lagi seneng lho, Plok. Aku arep ngomong, Mas. Rodok penting iki. Apa, Dik? Aku oleh lingguh. Yo ngalah lanang wedok padha ngaleme lungguh garek lungguh dadak nembung. Apa to, Plok? Rene, Dik. Ngene, Mas. Senajan adewe iki lagi kenal. Tapi sampean wis cukup gawe aku ngeroso seneng iso kenal sampean. Iya, Dek. Lah terus. Tapi aku ra iso, Mas. Aku kudu bali. Maksudte, Dek? Aku kudu bali nyang kutho asliku, Mas. Awan iki aku kudu budal mulih. Tapi, Dek. Suwon ya, Mas, wis kenal. Mas yo mung sedih lho. Dek, pijen. Aja iki wis dadi wong. Aja mikir karepmu dhewe. Dek. Edian. Dek. Edian. Iki koyo film India wae, tinggal pacar tangisi. Oh. Nah, terus piye lho, Plok? Kejar no. Opo iki? Lah iki lho alamate. Solo. Pacitan Solo kae adoh lho, Plok. 3 jam kok. Cinta pora we. Heeh. Tenan. Sok iki parane ayo tak bajuri. Lah sangune, lah aku kok duwe 15.000 no, Plok. Kedhe mbene duwe gur 15.000 wae. Wis ayo golek utangan. Lah ning endi? Kakek ante kok. Wis gek ayo. Oke, siap. Masya Allah, Bul. Kang Mas Lurah, sehat gak? Dek ngantos sesuasi buat ketemu lagi, ngantos keuangan gue lagi jenengan Pak Lurah. Ya, segini kita dari itu ya, alhamdulillah masih rada ngerang-ngerang ya, bisa kegiatan. Piye, di sana Dewi? Nek, di sana gue aman terkondisikan loh Pak, kali RT ini kulon ini. Napa, orang-orang napa nih yang Surabaya nih? Oh, tenang ae wis tak cepak nih. Kae ning emper kae. Jupun kae. Nggih. Yo, mung sithik ora akeh sangune cumpen kok. Wong kula ning asine ming guyon nih, Mbak Lurah nih, wau. Malah dibetakne tenan nih lele. Suwene niki. Ini tenan mboten Mbak Lurah niki. Ora tenan piye to, Dek Rete?
Lagi bukan ubah-ubah Pak Lurah ngisi ini gombal no. Ora, gombal piye to? Jale. Eh, kok ngeyel jeneng Pak Lurah? Nah niki le, lawan kan gak nyoleh-oleh no, malah kon ngelandri kancane. Pemek. Kijolan berarti dhewe te. Iki mangke enek loro kresake. Sing siji oleh-oleh, sing siji kuwi londrian. Ya. Yes digawa bocah mang berarti sinten sing jeneng laundry wae. Si anu pletuk karo plenggruk. Yo gek mesakne to. Gek ora nduwe garapan karepku tak kei garapan ngono. Eh malah oleh-oleh sing digawa. Sing semua baduk e memet. Pripun kula ngijol gini. Iya, bun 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 bun. Eh, arjo bongan dil drianku. Jadi kalau ijol kene iki. Yo, ditelateni njuk. Apa-apa nyambut gawe ditelateni. Kon ngelondri yo ngelondri. Penting halal. Iya, Bos. Yo apa? Yo ngono kuwi to. Jenenge judheke sing sing ngatur. Kan patine kecengok. Kuwi ora nyambung ngono e. Ora resik. Salah sih lo. Duh. Kae sura badok e. Iya tapi cara aku ngijol yo. Jajal eh. Itu kan laundry gue pipe rebus. Oke masalah upah teko, babakan liane pekok iki. Masih sing handsome dan menges iki. Lah, nyapo teh? Mbok sapa nopo lo Mas, Mas. Nopo acara niki? Opo teh? Dudino prekur ngene iki. Ngene iki piye lo Mas? Ngene iki piye, Bos? Iki to malah teko aku e. Ora penyapu rene. Apa-apa Mas kebalak galane. Weh yo. Iki apa Mas iki? Wes, rasa teko lu. Tau jawab gede iki. Tak ya nonton CD. Apa film nonton-nonton ki? Rasa? Ngene. Bukakno e. CD e kita indike ket kira-kira ngene. Mbok ya? Dibukane, Bos. Wong mung rumah nyumlik cilik lho. Muni apa kowe? Kusuk apa piye kowe? Angel. Ngene. Piye nek kresek kuwi tak ijuli kresekku. Gedhe kresek lu jani wedel. Ora sudi ya wegah ya wegah. Tenang pura kae. Wah, yo pur bojone suwet. Hautom bludus kok. Ndi. Ya ampun, ketaknya bucah ini. Woy, kandeko! Ketak, amis! Olah duit kondi ya, pluk ya? Sik toh, sabar. Dipikir, sik. Wah, kak. Solusi kok ini. Lek! Lek suyat! Mampir! Ya ampun, nang. Repot! Ngeter ke duit sampah nih gini lurah lo ditagi ya sajak kusel nggak pijetin ini meletik men pelan rong kamu tembak ya sajak ibar padang jaga tek pijet orang isimpu ya sajak keluhan tanya aja punya mami ya ora usah paling kurus gowayu lawuh tempe bengok gaya ngara nyubuhi aku ala wis tau rawa apa ya rasa ora usah. Nekat to. Kok ora yo ngene iki, kadung bolong atine. Lah iya to, samarko nawani sego kur lawuh tempe. Iya sing banter to. Ya, untuk kok. Kalau mana to? Untuk kuwi lho. Ini apa namanya? Masalah untuk kita aku. Wes, penak nolem iki iki tak dulange. Salat itu gak pakai tenan. Apa lawe? Tempe atau pokro? Nah. Ye, seret ya. Ini sih ya. Wes. Rasa. Ora jane enak apa tingkah laku mau berbeda. Enak apa jane? Anu lek ini lho. Gendang kok ngomong. Piye? Anu ya, aku ke pengen nang Solo, ning ora duwe duit. Karepku ke arep nyilih duit RTC. Ora lho, kowe iki ora duwe duit to arep nang Solo. Ya paling ora ya duwe duit to, kowe iki duwe pira sing enek ning dompetmu kuwi? Duitku ke
15.000 lo ya. 15.000. Ki arek numpak kendaraan opo sing iso nglinding karo rego 15.000 teko Solo iki. Kuwi dipikir. Lah nganggo kendaraan opo ya sing murah? Numpak bendusa kono sing gratis. Aneh-aneh kok dituku 15.000. Duit 15.000 lo kok nggo numpak bis, kok nggo tuku arem-arem ideran ning jero bis kurang. Lah kira-kira butuh duit piro lek? Ya kari pengen numpak opo to, yen pengen murah kuwi ngontrel gitu. Yen sing rodok kacek kuwi ngebis, rodok murah. Yen sing rodok larang, travel. Enek sing luwih larang neh gitu, numpak kuda lumping. Ning RRI ngake. Kuda lumpingnya opo to ya? Suarane piye? Kuda lumping iki sing lumah-lumah kadang jengking ngene sing suarane. Ah. Wes, ora sampe ngerti gitu. Tak kei sang wae ora sah milih duwe 20.000 ya le ya. Iki sangu. Oh, aku ora nyili. Iki aku tak nyanggone lurah sik dinteni RT ning kono sampai dinteni lho duite. Yo. Oke, siap. Yo wes, Lek. Doake selamat tak polo. Kurang 20.000 lho. Ning dompet 15.000. Dadi 35. Piye? Ngunte lho, wani ra we? Wani. Oke, cita-cita deh. Sip. Pacitan. Ya, Pacitan. Kota kecil tapi mampu membuat sebuah kenangan yang sangat melekat. Alam sekitarnya, keramahan warganya, canda gurau mereka yang jarang aku temui di kota lain. Dan kini aku harus pergi. Meski harus menutup berat lembaran yang ada, demi membuka sebuah lembaran baru. Sepurane mas, sepurane dulur, aku mulih nyang kutha kelahiranku, Surakarta. Tak rewangi numpak bis, atiku nangis. Solo mbak. Matur suwun Pacitan. Siap lo? Siap, sementing gonceng. Oke, caci-caci. Modal 5, mau bertres no. Ayo lo. Yes, alhamdulillah masih ditinggal dong minggu di sok ini isi ayam tentrem. Yes, ayam jalan nanti dulu. Pak, baik. Iya lagi biar lagi. Gawat pak, enek opo. Gawat nih pak Urah, gawat nih. Ini mau ngasal laporan gue loh. Putra nih pak Joko nih sing. Waduh gede kan, ireng, menges. Ica pak nih uang gede kan, kayak kali gogok melayu nih ngapun ter. Sito, sito, sito. Anak Ica kok kamplo toh. Nggih, sing gede menges. Laporan aja gawe-gawe. Laporan saking warga lo, masuk warga ngapun si dewe. Beh. Kui seruang-seruing ngarep nyak suruh. Nanti malah ngerti kue tuh info nih. Wingi kue yang ngilih duit aku. Neng rata kei, lho yura gablek. Kun duit kurang puluh, kita kei kurang puluh. Yeh, uang lu pinternya ngaruwaro ngasinan. Nanti malah mbok sangoni ngerti bucah kaya ngono. Lah nyapa lu ngelaku juga ikhlas. Duit-duit ku please dewe. Kok malah ikhlas-ikhlas sih. Dadi gulaan uang sak kampung lu. Ya salahmu dewe tuh nyapa kok gulai ini. Kok gulai, ura dadi gulian. Yes, wes, aja kang kira orang masih tukaran. Iki lu, nggak pripun. Iki udah perkara enteng mas ya. Iki perkara abot. Awake dhewe sebagai aparat, aparat desa, ngayomi masyarakat kabeh. Yowes, ayo tanggung jawab dhewe. Ayo digoleki disusul nyang Solo. Itu. Ya, yowes, ayo mangkat. Sangu, borampe, tak sangoni, tak cepai wes ayo. Ijen lo ya. Iki malah pijet. Mosok aku barang. Yo kabeh utang jawabmu barang kok. Barang bakul lho Pak. Wis ora sambakul-bakul. Iki perkara wong ilang. Ayo.
urusan. Ayo ayo mangkat. Ayo. Sik aku tak pamit karo kursi. Ngono iki ser mata njawil. Ganti geret lho, Pak. Ayo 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 ayo. Iki Pak, deret. Tanglet alamat. Nggih. Oh, nggih. Oh, niki to. Niki maju terus, belok kiri, terus lurus bae, Mas, nggih. Rasanya wong sepian musing marai ati. Eh, malah ngarto yo ono. Mas, boleh, Pak? Nggih, pun ngarto, Mas, nggih, ndalan. Mas tak suwi temen to, si do metu pura iki. Jale rasa nangis ae. Wedi ngono ngene iki tenan. Aku ora nangis kae. Nangis iki gak kulo, sikil kecepet ranteng. Sorry. Skip parah lo. Oke, siap. Petek, tetek ya. Dek Jean. Mas Gogok. Sampean kok iso tekan kene lho Mas. Kat endi ngertimu? Iki. Ki arepnya poneh lho Mas. Ora wingi wis cukup. Urung, Dek. Sampean ninggal aku mergo apa? Wis ora perlu. Sampean ra kudu ngerti, Mas. Sing wis ya wis. Aku pengen ngerti. Lho, Dek, ya ning tamu lho. Ora kan pinarak sik. Ora, Mas, ora kenal aku. Cedake karo aku. Neng atimu tinggu wong liya. Ya ora apa-apa lo pinarak sik, gek-gek wedan. Ngombe kok main lo. Haus awi. Ora perlu. Sampean apane jar? Loh, lha aku calon bojone iki, Mas. Sampean kenal to? Wes, wong ora jelas maksudnya, ora kenal aku. Tapi temane ra pas. Wes dalane dadi pelarian, tinggu sliramu sing lagi butuh hiburan. Aku sing sayang, aku sing berjuang. Bagianmu pi koyo biasane, bagian sing larani aku ae. Karpear nyanyi neng rapal. Bali. Mas, sorry. Lali. Aku ngebel om. Alah takok. Si besar. Nah, bocah itu. Terus Cikon Laundry ini Pi. Mungkin masalah. Oke, maju terus, belok kiri, terus lurus bae, Mas. Duh alah, Dek, lah ning tamu lo gimana?